Lah kok arep ditarik. Leng. Ah, kengkol terong kalap. Iya ta? Lagi lek gede-gede ini payu larang. Ngono kuwi. 1500 siji ku. Siji 100. Yah murah he. Suara apa kae? Kok gemerah wedok. Kok yang ngomong gori-gori. Jangan delok. Di sini ki tak tarik ya, Di. Ditarikan deh, Sal. Oh, kok iso. Saloke ben dirah. Iya iya iya. Lah kok arep ditarik. Lah ngopo iki? Iki lho tak tuku, Di. Dituku apa? Kowe ora ngerai. Lagi arep tak doloke. Aja. Lah nyapa lo? Gori iki tukune wineh larang. Iki sapa ora tak dol. Godhong ya ora tak dol, babal-babal iki ora tak dol. Lah mandak yo nyayo ra ngentekne lho, Pak, Pak. Bibite larang, oyote ora tak dol ora. Penak. Kok era men, Aja Pak. aja didol iki aja.